akrami. Pegangan orang menikah. Tutup panda tutup rupa. Kurang matuk. Bukan harta, bukan wajah. Orang tindas. Lamon nanti pamit tane. Dadi wong wedok penak ya ndel. Kayak pit motor kok ngene. Aku mbiyen rabi karo bojoku tak kedit sak yuta tak colong tak nggo kiyu-kiyu. Ah ngene ndek ngene iki nek nang kemungkus lancar. Luput pisan. Kena pisan. Yen gampang bro luwe gampang. Yen angel coy yo. Angel ka langku ngunjuk Tirta Wening nek dombe dhewe ta kuwi tangkep notip numbas Arto bendole kon ngewangi nyondro malah upak-upuk bagianmu lho aku karo bagian ngeteki kuwi kok mungan kok. Kok tak kasih uang? Golek iseng kaya ngopo mung nyatane kelakon saprene. Gendro wekasane terupa ngatine tapi tatali urip coba lan godane gedhe pandene tiwas tiwas datang Dek, karo adiku lanang bendol. Pripun Kang Mas? Wong rabi kuwi gampang. Sing kudu disuwun nyuwuna Gusti Allah Kang Maha Agung iki jodoh. Jadi setiap pernikahan mohon maaf belum tentu jodoh.
kudu disuwun Gusti Allah, kula nyuwun tulung, kula nyuwun bojo kula nika jodoh kangge kula. No, dadi nek mung rabi gampang. Kowe karo bejo rabi itu jodoh belum tentu. Harus diminta. Ya. Nyeritake awakmu dhewe kowe. Dadi kenapa kok aku rabi pindho mergo sing isik dudu jodohku. Iya, dalarane sepele. Aku mulih nge-MC goleki bojoku ra enek. Mulih-mulih ngisak tak tekoki kok ngendi malah ntrecel. Urusaku to, udu urusamu to. Aku kesel, aku capek, tak kentel. Gel ngono kena cengle. Klimpruk. Waduh, pembunuhan iki. Sidane tak siram banyu rep neh ya alhamdulillah. Kok pitik? Kayak pitik ae to, Mas. Dadi wis mecicil ngono lho. Kan aku wedi nek engko kasus pembunuhan. Lah tak siram banyu iki tengel-tengel meneh. Wis. Terus saiki dipek karo bakul iwak begecot. Mboten napa-napa. Pisan-pisan kan MC niku kudu sedekah to, Mas. Heh. Kudu sedekah. Mboten kudu dhuwit, sedekah bojo nggih angsal kok ya. Jo, bejo. Penyarone Arseka. Iki bojomu njaluk tak sileh. Dalem. Ya. Ya, cangkeme lho. Wah, jan iki kaya yangku dhisik persis. Ning wis mati to? Ora edan saiki. Atau bocah teman teng sungem ngaras ngasani kan jengkrong betul asani ku ampun paripurno laksanain toto kotor terdak pinato penanganan sepindah kalah juga wolo diwacake sing foto kok kono bar ki Pambagyarja terus foto meneh perkara engko salin ben paring dawuh nggih foto pangestem saking keluarga ageng Pati Pati nggih
sepisan Bobo Royhan sekeluarga, Bobo Hartoyo sekeluarga, Bobo Kaswi sekeluarga, Bobo Karyoto sekeluarga, Bobo Sukono sekeluarga, Bobo Solekan sekeluarga, Bobo Suwono sekeluarga, Bobo Tasmanto sekeluarga, Bobo Anto sekeluarga, Ibu Sri sekeluarga, Bapak Rukan ugi Ibu Watmi sekeluarga. Monggo ingkang kasebat kersa dadi tedhak pineto sak paringipun.